dirempon Kahyangan Suralaya. Malah dalah. Patih Sekipu. Kowe sapa? Ulun kamituwaning para dewa, bebisik ulun ya kuwi Sang Hyang Narada ya Kaneka Putra. Para dewa ora ana sing mangga puliya tanding kelawan kridamu, kabeh padha mundur. Ning margaki saiki sawangen bayi abang sing umur setahun sing ana ing pengarepamu iki. Iki jenenge Jabang Tetuka. Dan sembah miring ulun kapur pori sang mor bengrat sahanane kang dian kanang sing dase Brengangang puji dikir kidung suci yang mantra rahayu. Mijil saking sangya para titah ingkang anglingga murdwas maning Gusti. Mrih Yuwana Basuki ingkang lagya mangesti darmaning kabudayan mrih rahayu. Kinocap minangka bebukaning kandha kawis tingal wonten pulo alit ingkang kinepung samudra winastan negari Giling Wesi ya sinebat negari Pagerwaja. Bumi cengkar lemahe grasak pramila ingkang gumelar amung padas curi pereng miring sela karang guwa sirung jurang cerung ingkang kinepung watu gedhene sak gunung. Tanem tuwuh tan bisa subur haweh katawur ing hawa benter lan kathahing watu kapur. Pramila oyot-oyotan sami aber gegodhongan dadya gugur sekar-sekar gagar wigar wowowan wurung binabar. Parigaga kocar kacir palawija ting saluwir karang kitri samya jijir. Kang mangkono para kawula kasangsaya ing mangsa saperangan samya luru boga lelayaran mider ing Jaladri. Hanjala mina apasang wuwu parandene akeh kawula ingkang rinenggut alun kabadhok ombak
karana pangamu ing prahara ing madyaning samudra. Lha sinten to ingkang angregem panguwasa jumeneng Narendra ing negaring Giling Wesi? Hanenggih Atmajanira Prabu Kala Pracona Suwargi ingkang ajejuluk Prabu Naga Pragala. Dasar ratu ingkang awujud raseksa Surasekti Mandraguna pilih tanding jroning jurit. Pramila datanmu kalamunta sinuyudan dening para kawula karana kaperbawan marang kaprawirane Sang Nata. Hamung emane Sang Prabu Naga Pragala mahambek adigang adigung adiguna semungah sesongaran seneng uja kamurkan nyiksa marang para kawula nyahak marang kamardikane para dasih. Pramila datan mokal negaring Giling Wesi anane mung goreh rongeh hawane panas. Para kawula mungsang puyang pating jerit rereyongan awit saking kawengisane Sang Narpati. Nujuri sajuga Sang Prabu Naga Pragala kepareng miyos siniwaka lenggah anggedhang krang mungguing gampar kencana. Netra mencorong kaya mripati singa barong asta anggegem kaya arsa nekem jagat saisine. Lah sinten to ingkang nedeng sowan Ngasendra lenggah mungguing ngayun nenggih abdi Panakawan kekalih. Nama Ki Lurah Togog Teja Mantri Tuwin Kidemang Sarawita ya mbilung. Sanadyan derajat Panakawan karana wasis waskita lan sugih kawruh maneka warni pramila datanmu kalamunta Kitogog tansah cinaket dening Sang Aji. Sinambung sowane para nayaka ingkang asipat denawa jejel riel atumpang dengkul lenggahnya tanpa sela inggih awit saking kathah ingkang mara seba blabar nganti dumuging gladak. Para sentana ingkang mara seba gandeng asipat raseksa pramila warna-warna solahe. Ana ingkang sumping pring sedapur sabuk ula lanang gegelang ula welang kekalung ula dumung. Ana kang badan sak kujur den biyuki klabang kala jengking. Ana uga ingkang sikatan nganggo kulit duren sogok-sogok untu nganggo linggis. Ana ingkang gawe pengiram-iram ngumbulake watu sak gubuk gedene dupi sela dawah den tampani sirah ambyar sirahe.
Ongleng ramyaning kang sasongko kumanyar mangrengkur ming puri mangkin tanpa siring Sri Tinon ing pasewakan busana maneka warna sebak puspiteng Udyana myang panjrah sarwa rukma renggeng manik nawaratna Prabdanya Sumirat
kenyaring tejo liweran lir kilat sisiring dadet Raja Manik sejati ning alam ingkang tinut ing jagat. Mengko ta panakawanku sing tak tresnani. Togok Teja Mantri. Kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh sinuwun Prabu Naga Pragula. Paduka kepareng amiji dumateng ingkang abdi. Mara kageti prayogane anggen musuhan. Hei, Togok. Matur nuwun pangraos boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara wangsul ngatur sembah pangabekti kula mawan tuwan tuwa. Kunjuk wonten sahandhap pepada paduka ingkang sinuwun. Yo. Ndak tampa gawe bombong ing rasa ora liwat pangestuku mara gage tampanana. Nun inggih kapundi wonten tangan kula kalih mugi andadosaken jimating gesang kula. Ora keri kowe bilung Sarayita. Diprayogakne anggen mulungguh. Nun inggih sinuwun pangraos mboten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara. Mboten langkung kula ugi ngaturaken sembah pangabekti mawan tuwa-tuwa kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Sinuwun Naga Pragula. Ndak tampa gawe bombong ing pikir. Pangestuku mara gage ditampani bilung. Kula tampi tangan kula kalih, kula petekaken wonten ing mustaka, kula tutupi mawi blangkon anyar. Satemak amimbuhi dhumateng bawa leksana. Apik becik kaya ngono kuwi. Becik-becik pripun iki mangke mbayar 250. Ora enak wong manten ana golek bathi ora enak yen ora kowe kuwi. Lho aja kaya ngono kuwi. Wong bar iki wis ra melu lho dheke bar iki. Ya ditutupne anggene dodol blangkon kuwi ora. Luwih cucuk Agustus ya sepi kae tek ae. Togok wonten timbalan ing ngadhawuh sinuwun. Apa to sebabe Pasewakan Agung Negara Ngiling wesi iki jeneng sira adoh ndak awe cedhak saya ndak raketake. Yektine ana bab wigati sing bakal ndak babar. Ingkang dipun kersakaken kados pundi? Nadyan to panjenengan ingsun wis dadi ratu Mblegedhu. Nyakrawati mbau dendha paribasan keceh bondo kemul kamukten gateng mutiara. Dasare disunggi-sunggi disembah-sembah karo wong sak negara. Nanging aku tetep bakal kelingan. Tembunge wong lawas kae sapa sing bakal lali sumber yektine bakale ketiwasan. Ingkang tegese aku bisa ngenyam kawibawan lan kamulyan kaya mengkene merga sih katresnane ya kuwi Kanjeng Rama Prabu Swargi Kala Pracona sing biyen uga jumeneng nata ing negara Ngiling wesi kene sakwise panjenengane seda banjur ingsun ingkang lumintir keprabon jumeneng nata ana ing negara Pagerwaja. Sing jenenge anak kuwi kepengin netepi tembung putra tegese dadi srana pangentas apa kang dadi panandhange wong tuwa. Aku kepengin dadi anak bisa mikul dhuwur mendem jero ngaromake lan mulyake wong tuwa kang wis seda. Mula kang mangkono to, Gop. Gandeng kowe wong lawas. Semene iki sing tuwek dhewe lak kowe. Nggih. Nggih.
Jane sik enom ning rai kula ketok tuwek pancen teng mriku. Mula nganggo blangkonku men ketok enom ngono. Ora caturan 250 tok ora. Ini ngono terus ki engko mendhi. Ora. Aja ngono ora. Mara gage Wedarna, mara gage Babarna, carane anak mulyake wong tuwa sing wis seda kanggone taga ki kepiye mara gage matura. Landrah ingkang puspita rum kasliring samirana ambre ler tandure usulir Kula nuwun sewu kalilan matur sisip nyuwun gunge samudra pangaksami nggih sinuwun. Yektosipun paduka menika sampun wasis waskita ing esti mboten kirang ing samukawis. Ning gandeng paduka andangu mila mboten ketang klungsu-klungsu kula tak nderek udu. Jumbuh kalian ndangu paduka utawi dawuh paduka magepokan carane anak mulyake wong tuwa sing wis seda. Nuwun sewu. Atur kula menika mawi paugeran dawuhipun utusane Gusti ingkang pungkasan. Ingkang panjenenganipun sampun kepareng-paring dawuh menungsa menika menawi sampun seda wong ki yen wis mati sedaya bab kadonyan menika sampun pedhot. Menapa kemawon ingkang wonten gandeng cenengipun kalian kadonyan menika sampun pedhot kejawi tigang perkawis. Ingkang setunggal nenggih sedekah jariyah. Angka kalih ilmu ingkang migunani dene ingkang angka 3 dungane anak lanang sing soleh. Banjur kababare kuwi kepiye, Gok? Ingkang sepisan sedekah jariyah. Conto nggih upaminipun nggih. Wonten piyayi nalika taksih sugengipun menika tansah dana peparing dumateng para-para ingkang betahaken pitulungan. Nalika gesangipun pinaringan kesugihan. Lah bondo kala wau mboten kangge nikmating diri pribadi lan keluarga ning dhuwit ingkang kathah kala wau saperangan dipun ginakaken kinarya ambangun papan panembah utawi papan ibadah. Lah nadyanto ingkang kawogang kala wau sampun seda ingkang ambangun
papan ngibadah kala wau sampun pejah. Waton papan panembah kala wau taksih dipun ginakaken kinarya ngibadah dening para kawula niki mangke ganjaranipun tetep badhe dipun kirim minggah wonten ing Lokabaka tinampi dening tiyang ingkang remen Danadriyah kala wau. Niku sepisan. Dening angka kalih ilmu ingkang migunani. Conto kahanane peteng dedet lelimengan yen pinuju dalu ndelalah wonten piyayi ingkang saged manggihaken lampu. Lah lampu kala wau saged migunani dumateng tiyang sak jagat niku ganjarane nggih mboten lumrah. Yen cara kacamata budaya wonten salah satunggaling seniman upaminipun kepareng ngripta tembang gendhing utawi lagu. Lah delalah lagunipun menika kondhang dipun ungelaken dening sinten kemawon dasaripun dipun tresnani kalian para kawula. Lah nadyan ingkang ngripta lagu kala wau sampun seda waton tembangipun menika taksih ngumandhang niki mangke nggih ganjarane tetep mili mrika. Niku angka kalih. Dening angka 3 dongane anak lanang sing soleh. Ngerti ra Lung? Soleh. Ngerti, bapake Ken Salindri. Ngawur ora kowe. Bareng blangkonmu ngono ngawur lek ngomong ora seneng kamu. Tak sampluk ndasmu lho kowe ora ngono kuwi. Soleh tegese wong lanang ingkang tansah nindakake perintah ngedohi cegahe pangeran. Dadi tiyang niku ingkang sae nun sewu. Mboten kudu le ngibadah niku paribasan tumpuk undung niku mboten kudu. Sing bab wajib ditindakake, sing sunah ya ditindakake. Cukup nindakake wajib kemawon watone gelem ninggalake maksiat, gelem ninggalake larangane pangeran. Niku pun dadi mutiarane menungso. Lah niku jenenge soleh. Sik yen pancen dongane anak lanang soleh ki banjur ditampa karo pangeran mergo ndongake wong tuwa, kuwi tegese ora adil no, Kang. Ora adil piye? Upamane aku duwe anak, ndalah anakku mung wedok. Loro wedok kabeh. Mangko aku mati. Mangko yen wedok iki lak ora soleh, wong wedok iki lak solekah yen wong wedok apik. Tegese dongane anak wedok ki ora bisa ditampa. Nah, kuwi tak jlentrehke dhisik. Sing jenenge dongane anak sing soleh kuwi ora kok kudu bleger, wong lanang ki ora kudu ngono. Wong lanang kuwi tegese pengarepe wong bebrayan. Lah sejatine pengarepe wong bebrayan, pengarepe wong urip kuwi dudu sapa-sapa. Ora kudu wong lanang, ora kudu wong wadon, ning wong sing bisa ngendhaleni karo nepsune dhewe, bisa ngalahake karo nepsune pribadi. Lah kuwi sing jenenge lanang sing soleh. Prawira ora kok ngalahke karo wong liya, ning ngalahke karo nepsune dhewe, karo karepe dhewe sing hanjok marang maksiat. Kuwi jenenge wong lanang. Oh, ngono ya, Kang. Ngono kuwi. Lah wangsul dumateng Paduka Sinuhun Prabu Naga Pragala menawi saking pamanggih kula. Menawi Paduka kepengin mulyakaken ingkang Rama ingkang sampun seda, monggo dipun gabung kemawon antawisipun agama kalian budaya. Tegese piye kuwi? Lah, yen cara tradisi budayanipun nggen kula mrika niku ngempalaken tangga tepalih sanak kadang pawong mitra. Lah, sasampunipun kempal manunggal, upaminipun Paduka dawuhi dumateng para sentana praja ing giling wesi mriki supados manunggal makempal wonten ing pendopo agung mriki lajeng sami ndedonga nindakaken puji dikir ngucapaken kidung suci lan mantra rahayu dene hadiahipun menika katur dumateng ingkang Rama ing sampun seda kanthi panyuwunan dumateng Gusti. Duh Gusti, kula nyuwun pangapunten awit dosa kalepatanipun tiyang sepuh kula. Mugi Paduka mapanaken wonten ing swargan ingkang kebak kamulyan. Lah ngaten. Lah sak sampunipun ndedonga kados mekaten Paduka sedekah.
Sedekah piye? Paring daharan. Daharan unjukan menapa kemawon sak mampune dhewe-dhewe, lak jenengan lak mesti mampu to. Upamane angger warga sing rawuh mriki mangundang mriki, tangga teparo, dulur-dulur dugi mriki, terus mang paringi paling ora sate gule lak ya mampu. Ya, gampang yen kuwi kudu mampu. Abote sepira to tuku sate nggih ngingoni wong sak desa. Wong nyatane sampeyan dadi ratu ya 3 periode. Lho niku. Yo, bab kuwi gampang nggih, ngoten niku. Lah, sak sampunipun paring dahar dumateng para-para ing sampun ndongaaken menawi para-para kala wau, para tamu kala wau kondur niku mang betani wujudipun kotakan saking kertas ditulisi sugeng anggenipun menikmati ngoten, dipun kareti sak lebeting kotak kala wau wonten jajan, dene teng karet kala wau dipun slempiti rokok surya saler. Niku malah saya sae saya prayogi tegese wong tuwa jenengan ya entuk kamulyan ning sampeyan ya uga mulyake kalian tangga teparo merga paring dahar dumateng tiyang pirang-pirang. Ning nuwun sewu kula pun apal watake Kang Togog angger usul napa-napa sing diusulke mesti babakan badokan. Mila ampun gugu banget lho sinuwun bab menika. Mboten menika witing klapa sak lubunipun kok saestu. Menika menawi paduka kepareng dahar atur kula. Usik. Togog mumpun dawuh. Kabar sing nyebar warta sing rata jarene bapakku mbiyen mati ning Kahyangan Suralaya. Merga tetandingan kelawan jagone dewa sing jenenge Tetuka. Bener ngono ya, Gog? Lenglenging driya mangu-mangu mangun kung kanduan rimang lir-lena tanpa kanin yen tan tulusa mengku sang Dyah Utama mangkono Srina Arendra wus nyolon hangrara apa waduh sinuwun paduka jimat sesembahan kula nyuwun ngapunten yektosipun kula mboten badhe matur bab menika ning gandeng paduka andangu mila nggih kula badhe matur prasaja menapa wontenipun boten kula tambahi boten kula kurangi. Leres ingkang dados pangandika paduka bilih ingkang Rama Prabu Kala Pracona rumiyin seda wonten alun-aluning para dewa repat kepanasan ing Kahyangan Suralaya. Sing mateni jagone dewa sing jenenge Tetuka. Nggih, riyen namine Tetuka ning sakmenika sampun dados satriya ingkang pideksa naminipun utawi kekasihipun Raden Gatotkaca. Satriya ngendi kuwi, Gog? Satriya ing Pringgondani. Mara gage dongengna, mara gage jlentrehna, biyen lakone bapakku, mongko kondang wong tuaku Surasekti Mandraguna kok iso kalah karo Gatotkaca ki critane piye? Nggih. Kula tak cerita, kula tak ndongeng lelampahan selangkung taun ing sampun kepengker. Ning sru panyuwun kula nggih sinuwun. Sak sampunipun kula mangke criyos, sak sampunipun kula mangke ndongeng, monggo sing sae dipun tiru ewadene ingkang awon, mugi-mugi katuta barat lesus lan banyu mili. Kados mekaten menika criyosipun ingkang Rama nalika seda wonten ing Kahyangan Suralaya. Nyak langening kalanggan klara pamba montara tinon lir kakonang ing kurem para tetan padang
Mangkahang grus-grus sumbar lindhu ketara bumi gonjing kumaludhuk guntur kalatok ladal Kuramrata Jayamrata gerebuten aku. Sayuta mara saketi wuri ampyaken kaya wong jala rebuten kaya menjangan mati. Para dewa aja maju siji loro ngebyuka bareng. Patih Sekipu saka ing giling wesi mara kaki tandhing ngono. Janji dewa ora gelem masrahake Bathari Supraba marang sesembahanku Prabu Kala Pracuna. Lakon remuk bubuk dadi rempon Kahyangan Suralaya. Malah dalah. Patih Sekipu. Kowe sapa? Ulun kamituwaning para dewa, bebisik ulun ya kuwi Sang Hyang Narada ya Kaneka Putra. Para dewa ora ana sing mangga puliya tanding kelawan kridamu, kabeh padha mundur. Ning margaki saiki sawangen Bayabang sing umur setahun sing ana ing pengarepamu iki. Iki jenenge Jabang Tetuka. Lan dewa gawe giri sayembara. Ya esuk ya sore, waton kowe bisa mateni Jabang Tetuka. Mengko ratu gustimu kelakon rabi karo Bathari Supraba. Rimah-rimah balunge. Bayi apa? Ing atase tak ajar malah jengklekan. Tak gigit siung pengapit parandene malah joget ngleter kaya ngono. Iki bayi piye mongko umure lagi setahun parandene ora wedi karo buta malah kaya entuk dolanan bocah iki. Genah yen iki bocah beling, genah yen iki bocah nakal. Sik semene wae likem linti kaya ngene, solek gedhe mesti adol sawahe mboke mesti. Hei dewa, aku perang karo Bayabang menang ora kondang kalah babar wirang. Yen pancen dewa sekti mara kaki gedhekno men timbang bobote karo aku.
Dewa Sukata marang kang soreng perang ngudane arum-arum ngendanu ngawiyat Narada ngepalani Jawata suka mulat Jawata suka mulat Solaing mrih rasa aksa ing Bathara Ramayadi kula nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawuh pukulun Bathara Narada tanpa lidah sinambung banyu tinalang mestine jeneng kita weruh lamun to sipate sekipu kami gilan tanding karo Jabang Tetuka iki nggih lajeng keparingipun iki kudu digawe dewasa iki kudu digawe santosa digawe gedhe mongko wis cetha pratela lamun ta pandhening para dewa sing tukang gawe pusaka ana kahiwangan ki ora ana liya kejaba mung jeneng kita Ramayadi. Mula Jawa dikangelan bakal ndak perintahake kabeh para durandara kabeh para dewa supaya nyagakake saliring pusaka lan braja ing kadewatan. Bayi iki maragake jedinen jenangen ana madyaning kawah Candra Dimuka Ramayadi. Inggih boten langkung sendipun ngestakaken dawuh iki. Kula potaning pun sira iku wanti
iki piye to iki? Iki monggo lek golek iki nang orkesan merga luru ngene wong gelut. Lebokke kawah balik bandel neh. Ho. Nah, rak ngono. Ah. Asem tenan iki. Umuk mawalian kawah Condro dimuka mumpal-mumpal dahono murup manghalat-halat gumuruh pating jledor gegirisi warna-warna gegaman lan pusakane para dewa sedaya wis manjing jero kawah dadya jenang ilang lebur dadi bubur kocap pungkasane Sang Hyang Bathara Guru Yogirinata paring busana kadiwatan den cemplungake madyaning kawah keclap-keclap maweh Prabawa sumunar nelahi jagat ungu-ungu maneng saputra ing bukir marepabak bang tumirat keneng soroting surya mega lan gunung-gunung
Saka. Enele. Kata sang Gatotkaca bingung kinon mapak araka suta teka pira krasna parapa manahar muji saktinira ing ujaran wang semu ngarcita jroning cipta Adi Guru menika sinten Kakang? Loh, pangling to. Bareng salin blangkon tek sampean pangling niku pripun? Niki ingkang kala wingi nembe bayi abang sak mangke sampun kajedi dipun pandegani kalian Rama Yadi. Satemah dados dewasa kados mekaten. Nggih. Irah-irahanipun nggih menika sae sanget enten tulisane 250 ngoten. Niku jane regane 150, 100 nggih bathi nggih modal dheke barabi ngoten. Mboten mekaten. Nuwun sewu kula nyuwun katerangan menika kados pundi Kakang lan ingkang dipun kersakaken kula cumadung dawuh. Nah ngeten. Ingkang wonten ngarsa paduka menika nenggih jagoning para dewa pun tetuka. Ingkang sampun kajedi wonten madyaning kawah Candra Dimuka lari menika sampun dipun jenang mawi saliring dedamel Gada Bindi Tumbak Candrasa Trisula Keris Suksara Denda Cundrik lan sak panunggalanipun. Dados tetuka menika saranduning badan dumados saking tosan lan waja. Ototipun kawat, balunge wesi, rikma pamor, sungsum gegala, netra kumala, lidah jingga, waja utawi untu salaka menur. Gulunipun suksara, pundhake denda, dada blebekan waja. Lengene bindi sikute petel. Epek-epek cakra drijine gunting. Dengkule paron garise linggis, dlamakane pacul, tungkake wadung, kringete wedang kopi, uyuhe banyu aki larene ngono. Mekaten nggih Kakang. Inggih, saka ampuhe si tetuka. Nggih. Pranyata lare menika sampun jejaka gagah prakosa kenceng kumenclang. Cerapang gumbalanipun polatan ngengkreng jenggureng nanging lamun pinandeng katon baguse. Kakang Narada, punapi Di? Kula inggih sampun paring busana pengageman kadewatan dumateng tetuka. Cacahipun wonten 3 nenggih Caping Basunanda, Kotang Antakusuma, tuwin kasut padha kacerma. Dayanipun menapa menika? Caping Basunanda lamun den agem nadyan udan ora kudanan panas datan kepanasen. Kotang Antakusuma menika karasuk sakjroning kulit sak njabaning daging. Daya kekiyatanipun bisa mabur tanpa lar, mletik tanpa sotang, ngambah gegana tanpa beda ing daratan.
kasut padha kacerma menika dumados saking walungsunganipun Sang Hyang Nagaraja. Daya kekuwatanipun lamun ta pinuju ngambah gegana mongko ngungkuli lemah sangar kayu aeng lan pendhita tapa dados tawa tawi tawar. Sisandamel Kakang Narada lare menika ugi badhe kula paringi pusaka nami nenggih Raden Gatotkaca ya Guru Handaya ya Purbaya ya Inten Simbarjo. Gatotkaca tegesipun kempaling karosan utawi dedamel. Guru Handaya tegesipun kinasih dening ulun. Purbaya tegesipun petingane para